angkor pinaka kangen nulis seni budaya Jawi kang ngabdi hukum
Tumakan bebayanku Suro Biro Jayangrat Lebur dingin tangisku Palukan aku mengekas Luki balik mengiku Kadung kadang ngomong anak ayu Ayo honnokan golong gumolong minatu kolo Karena hanya pus-pus bitoan sang seremon Nomasku purnama sidang awit nomasku silat limban jagat karo sang kondo kami sisaning besono sono sinau langit lopo estu mas tantun lampai budut sinantur tutur kate rotuak merlabding paradiyo winusito ngupama prangenes para karnagya ing jaman purwa Wingi sudah kakek Jalumadana pingabdi tameng nalapa mangya tekap wasanane Gobita tanungren pralambang matumpa-tumpa manupandeng panggunggung sang Murwentaka Ziwana ing Sedya Basuki ingkang kaesti Rahayu ingkang tinemu Murwakane carita Saratrisna Kanca Santi luhuring kagunan hangesti kuncaraning bebayan adi luhunging budaya kinarya hanyembung darajating bangsa kina teken dusina wayang purwa subadra badya tulodo ngamangun jiwa utama manardi raing tata krami pramila pantes lamun winastan kagungan swaos tontonan lan tuntunan yekti menika wonten parwa peranganing carita saking Serat Maga Barata hanenggih jagating wayang purwa ya inggih purwa pramila sinebat wayang sasmita wajib sembahyang labejane wayang silung piwulan luhur ingkang bayani maweh pepadang turak tiyang gesang ing alam padang ugi sinebat inggih krana depunganing Sunan Giri ing nganggit awujud Serat Pandurit sinanggit sarana tepak bangkit dadya carita inggih sinebat purwa wiwitan sasmita purwaning dumadi kelakon ing Ngajapada pramila wayang purwa dadya tulodo gesang jana ing sedaya kaweng kapurba dening Gusti ingkang Maha Nasa watak asura lawan watak asura dadya rengganing carita kadya saloka Sura Sudira jayaning Kanarat Sudrasta tekape kula Darmastuti Merdine ngajan kasunan kadibayan inayaman Durgakala nanging lamun tobat sura ngasake kasetenira ing kono yekti bakal kagiles dening probaning watak sura sayekti
Allah datang tumawai becik pramila duning kuna ngempus rasa yen dinaras sangsa kaos mulaksane rohan rasa wani ing diri rasa rumangsa rumangsani lenjamo mila kaca cara cinakut cak ing kanto ala becik wis gelar jroning pangeliran kelir gelar pindhaning jagat gular gelar yawan putih putih mengku rasa suci becik jagat iku suci datang kalepetan Indonesia anane dosa nebo saka pukal gawene manungsa Blicong pina kepadang pindhane bring jagat surya candra daru nyang kartika gedhong tepat ibarat ketik jantung pradonga sinden gending tembang ganjur gambarane urip bunga kelawan susah pada ketiga 6 songo lan yura pinarlaksitaning jiwana purwa madya lan wasana anggipun ditenging kawat dosa purwa eka marang sawiji adiluwih dosa 10 purwa marang wiwitan senajan katapitaing dewa ingkang sinambi prating kinasungane ngakosa kinabing samudra racak sami anggana laras nanging datang kadya ingkang dinupit ing dalu samangkin sayekti ingkang sinebat gumularing pedukuhan pring ngapus sayekti menika wonten desa Banjardawa pakane ngiring pinaradhi marga-marga manggayat minggah tepining pinagir tulus luntas kalian lamtara saben wis po pinagir banon wiwaraning gapura winangun pura binelah ing tengah sinuratan sesanti binika tunggal ika ananging menika pernah rebutan ring ngapus ingkang mlebet ing wewengkon kelurahan Karang Kabupa sayekti desa ing ngapus bumi ingkang subur sabengah tuwan ingkang tinandur kawuyan dados subur polo ijo paidodo dudo ngangsak rondo mencar raja lili lan sukonandi datang kantun ketahanan polo ingkang sami ngebokon nggih polo mantung polo pendem polo sifat tuwin polo pitri nah sinten to ingkang ngrenggani wontening pedukuhan pring ngapus yakti menika ingkang dipun sepuhaken inggih nami Kiwah Bagong ya Pataka Baworsari ya Anto Dadi ya Kacepot pramila winastan Bagong batekse tiba gong tegese matuk nire Kiwah Bagong tiba nggon apa wae bisa marasake kahanan lan bisa matuk batuk awor bocah ya bisa bocek cara bocah cilik awor wong tuwa uga bisa ngrembug ilmu awor wong seni utamane awor yoga uga bisa ngrembug babagan kalawitan nalika semanten lan kita busa menjing Kiwah Bagong demi lenggah ing pendapi kedadak nampi rawuhipun ing Rama nggih Kiwah Semar Badralaya miwah ingkang Raka Kiwah Nala Gareng datan kantun Kiwah Petruk Kantong Bolong pramila ing angke daya den acarani dadi mangkono pangrustani wadya ingkang dereng kawijining klesan
sekaring nalendra sumeng nara sedya asmara tanging sukmeng no sarira kang madhepya Mujo harjo ajane ngabah ono nyaturaken pangabekti ugek sak berita memet tuli Bagong tak trimo ya yo lagi iki jejer pisan kok lembagekke nganggo tembang nek ora karo iki ra iki bubuk asmara to iki ya ini wis gara-gara ayo buat-buatnya minangkani pamundhutan kok ya lakon iki ngersake lakon iki mbok menawa ya terus ya mbok menawa sing ngersake lakon iki padha karo sing asta dadi bendaharang sapa Pak Nurjiman arak-arakane padha kok karo Bagong ayo mbok menawa ngono Pak ya tak trimo banget ya Tuli Bagong ngaturke pangabekti karo Kang Masmu tak tampa dadake bombong penggalipun Kakang Lali Pak pengastunipun Kakang wae tumrapa marang sira adikku Tuli bocah bagus Bagong ayo aku yo pengastune wong atuangku uga Kyai Tampanana Bagong sami Kakang Prayo
iya sepisan meneh aku nedha trimo banget ya Bagong dene kowe apa ketoke wujudmu kaya ngono iki jebul kowe iki piyai sing budaya Pak kula jan ngaturke gunging panuwun saestu nggih Pak Kyai piye wah dan persasat kadidene kajungrukan ukir sari keleban samudra maju gawe saking rawuhipun Rama Semar Kang Mas Gareng kalih Kakang Petruk Madinaka saderengipun Bapak Kang Gareng kalih Kang Petruk niku rawuh ten sudung kula mriki niku persasat gen kula ngentosi niku kadidene ngentosi kumambangen watu hitam silemen baito gabus awit ngatur nggih Pak nggih iya piye nalika Bapak Kang Gareng kalih Kang Petruk niku dereng rawuh niku rasane kula niku peteng deden lelingan jantung kadidene bangun kasaputing lebu ning sasampunipun Bapak rawuh Gareng Petruk pun dugi mriki biar padang trawangan raosing manah kula pindhanipun kadidene lumapak wanci pangon kepapak obor sewu wah ya apik-apik ya triya sakane Bagong ya sepisan ya mergi napa Pak piye margi saking pandugi kula mergi saking pandugi kula nggih namung Bapak Kang Gareng kalih Kang Mas Petruk sing gedugi saking pinangka dados kali damar pepeteng manah kula mila matur nuwun nggih Pak sampun kepareng rawuh lan kula nggih nyuwun gunging samudra pangaksami mbok bilih rawuhipun Bapak Kang Gareng kalih Kang Petruk niku sanget kula pandhangi pangarsa ngatur nggih Pak nggih iya wis mono gawa-gawa mbok menawa bapakmu semurandat nggone bapakmu minangkane apa sing dadi panggon ya sing gedhe pamungkumu lah kok katon esmu semengko pengawat bojo mongko katon larut cayamu bindi tingamu ora kaget yen pancen ana gegimbulaning rasa mbok menawa bisa kawedaring akata tumuli bapak kowe ya mbok menawa wong tuamu bisa babati kang ngarukut ya dole ala bener becik luput apa sing dadi gegimbulaning rasamu tumuli aturna marang Kakang ya mbok menawa pun Kakang bisa melu moncak-moncaki bisa melu nyantai-nyantai rak ngono ta terus ayo enggal apa sing dadi kentekmu sing dadi karepmu dene ngawake Bapak Kang Gareng karo aku ki apa jane Bagong sing dadi bedayane Bagong iki jane apa enggal manurna aku dhewe senajan sedulur tuwa wis yoga manglungake jangga nilingake kana murid prawaca nggonku nampa sing dadi kandhamu iki mengko Bagong nggih Pak kula tak matur kalih Bapak kalih Kang Gareng kalih Kang Petruk ning nek wonten lepate kula nggen kula matur ngapunten nggih Pak Kyai ya ora dadi napa sirnakno kang rasa iki trima-trima sartane durgama sangga iki nggih ngaten nggih Pak wale-wale menapa setunggal piye dusun kula nggih ing Pringapus mriki niku rahnipun sawetawis dangu boten ngadani perti dusun utawi jemukan utawi sedekah bumi lah taun iki para warga pun sami sepakat badhe ngadani malih merti dusun ngerti ngaten Pak sing kula rasake lho niki iya piye dusun kula niki janjane bumi ingkang subur bumi ingkang lok jinawi lan yo mergo lemah ingkang subur niku temadayani para kawula uripe sarwa kepenak adoh saka kasangsaran nanging Pak kene napa kok sakniki malah tiba kosok balen kosok balen piye kosok balen desa Pringapus sing naune tentrem saiki malah dadi titrit desa sing naune kondang sakniki malah kebak penandang mongko saperangan gedhe para warga niku uripe kanthi srana olah tetanen garap bumi garuluku nandur pari palawija lan sak panunggalane ingkang dayane mesti bisa murakapi kanggo brengku nanging kenging napa
kok sakniki dusun Pringapus malah kebak ing prihatin lan penandang para montani padha nyerit-keriungan mergo wis bola-bali saben-saben pancine panen mesti gagar-gigar urung kababan dan lah wingi kula terus nglumpuke kalih warga dilembuk bla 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 dan terus do sepakat ajeng diadani malih mergi dusun tapi sedekah bumi lah niku Pak niku. Manut pemanggih Bapak sakniki pripun kula nyadong jawuh Pak klebu Kang Gareng kalih Kang Petrun. Kuwi yo melu urun-urun rembug. Iya boleh. Remeng remu sorot linggang pertonggo padi. Mawan seto ana wengi kanggang ning hadoko nang pakangku serping sario buket sak gulito dadi kuwi tolehmu ngrawuhke bapakmu supaya teka mrene iki Ageng. Ageng niku Pak mula kula niku jane nggih bingung nek pemanggih bapak pripun ngoten niku. Ya boleh. Kuwi jane kegawean sing apik ya boleh. Nanging ngene ya nggih. Pripun Pak? Akeh penandang para kawula ingkang kasangsayan kabeh kuwi mau ya mergo bumi iki jane wis ora kuat. Kula terus ora gelem babar marang wiji nembakani tetanduran kanggo srana sandang pangan tumrap para warga. Satenah bumine dadi tengkar, lemahe dadi gasak. Para montani najan padha tandur nanging nyatane gagal-gagal urung kababar panene ora dadi. Lah ning kene iki nggih, ning kene iki sing kudu ditaliti mergo kabeh iki mestine ana sabab musababe. Lah terus sebabe napa Pak? Lah ngene yo Le. Sebabe para warga mbok menawa iki padha kelebihan utawa lali nggone padha ngaturake panuwun marang Gusti ingkang Maha Rasa lantaran bumi sing paring nikmat mupangat. Mergo ngene yo nggih. Bumi kuwi najan saben dina persasat tidak diriksa dengan titah. Nanging bumi kuwi uga dadi sumber penguripan murakabe sagung para pitah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonan lan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping kabesan. Nanging kala mangsane sing nggoni lan ingkang nandur malah lali para wadusina kelebihan nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti ingkang paring. Nah kula yen bubar panen kuwi ora ketang mung pisungsung wujude sedekah bumi, kuwi uga minangka wujud rasa panuwun lan ujube rasa syukur. Selanane ya banjur diadani mergi dusun utawa sedekah bumi lan nek kene ya nggih. Pripun Pak? Iki uga kalebu tata cara tilaraning para leluhur. Nanging
Babakan iki ora nembuk babakan kapercayan lho. Ning iki nembuk bab budaya. Nah, budaya ki apa to? Budaya kuwi angen-angen ingkang babar kaendahan lan katenteman. Lho, aja nganti diarani sing jenenge adat tradisi budaya kayata merti dusun, merti pedukuhan, sedekah bumi, sedekah jaladri, nyabranan, rasulan, apitan, mejemukan kuwi banjur diarani pilar saka pewaring agama. Kuwi babar pisan ora. Ya mung wae cacakane lan syarat ingkang ditindakake kuwi sing beda. Ibarate wong mlaku sing dijangkah padha, ya mung dalane wae sing beda. Sepisan meneh iki budaya adat tradisi tilarane nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur adat tradisi budaya kaya ngerti kebutuhan ngene iki diadani saben taun. Ngono boleh? Wis paham, wis ngerti aku dadane ngono. Ngadani mesti dicontoh mesti pedukuhan ki apa ya kudu rame-rame nanggap wayang ngono Pak. Rame-rame robyang-robyang nanggap tontonan kuwi ya mungkin ayo panglipur wae. Ning sing baku kuwi ngungon bareng-bareng ngaturake panuwunan lan panyuwunan. Wis Pak. Piye? Kok panuwunan lan panyuwunan? Bedanya apa Pak? Ya beda. Ayo bedanya apa? Beda ini ya sithik bedane. Nek panuwunan kuwi tasakuran utawa ngaturake rasa marang Gusti ing Maha Agung. Dene taun-taun wingi para warga kaparingan kabagas warasan ayem tata tititentem lan bersyukur dene wis kaparingan rezeki pirang-pirang. Mbok kuwi rezeki lumantar hasil tetanen. Mbok rezeki saka hasil dagang, saka gaji, saka kantor lan sak pandhane kabeh wajib disyukuri dalan ini yo nggih. Wong kuwi nek diparingi kok terus ngaturke matur nuwun ki rasane njur cemeplok dadi yo daharan, yo daharan sing halal tur yo wirasa dadi sandangan yo ageman sing resik tur pantes diagem. Dadi kabeh iki ben berkah ngono. Terus nek panyuwunan ki para warga bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti ing Maha Agung supaya taun sing lumaku iki kabeh warga pinaringan kabagas warasan rancak lancar nggone padha makarya. Puloto ya saya tuwuh matikel-tikel desane uga tansah pinaringan ayem tata tititentem gemak lipat lok sinawi. Lho ya apik wae nek terus rame-rame nanggap kesenian utawa terus wayangan ki yo kena-kena wae. Cocok nek umpama wayangan sesuk sing golek dalang aku ya Pak yo. Ayo kuwi mangsa bareng. Wis matur nuwun Pak, wis paham aku saiki ngono. Sesuk tetep diabani merdusun tetep wayangan. Warga sesuk takon urun, takon iuran kabeh. Nah, bendarane sesuk aku. Pak Mentro sarep ngamrek dadi bendara ya. Lah ya wangune nek Bagong iki pancen yo pawakane ya ngono kuwi pancen yo wangune dadi bendara. Terus sing angka loro kejaba kuwi mau sing tak andharake saiki aku genti takon gajeke kuwi mau digaya sing angka loro apa? Ngene Pak sing angka loro kejaba pengen ngabani pedhusun ning aku sing dituwake ning desa iki malah sisan gawe Bagong kepengin bangun desa. Bagong kepengin bangun desa. Kepengin bangun bangunan kaya to papan panembah, papan pawiyatan, papan kesarasan, papan olahraga, papan olah budaya. Ning Bagong ya kepengin bangun mental tegese Bagong kepengin dandan-dandan kahanane jagat, kepengin malya jagat, kepengin nyelametake budayane watak desa Hambeg Jambala. Niku perlu. Aku ya ngrawuhke nek perlu ngrawuhke para begede, para pangarsa kaya to
sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, para Pandhawa, para Nayaka, para wakil rakyat. Bila gosek piye Kang Petruk? Kok terus gedhuren sing dadi pengangkatmu kok? Kok terus arep ngrawuhke para pangarsa iki pamrihmu apa? Pamrih para pangarsa iki ya ben cerak karo para kawula merga pemimpin sing apik iki ya pemimpin sing gelem turba utawa turun ke bawah ngono. Tur iki ya pinama tandha manunggaling kawula kelawan Gusti. Para pangbating praja ya tansah ninggatake kawulane, tegese sing nang dhuwur ya ngerti sing nang isor ya padha mestuti dawuhe ngono. Dadi sing nang dhuwur karo sing nang isor nek padha rasane ra kepenak menurut kaya. Lan sing penting iki sing do duwe panguwasa ku ya aja terus sewenang-wenang mergo panguwasa ku aja dienggo nguasani ning panguwasa ku dienggo ngayomi. Wis to. Yen antarane pangarsa lan kawula ku padha manunggal sayek saeka praya negara bakal dadi kuat lan sentosa ngono. Be ayo apik ngono kok ya. Lah ning mung Bagong mung sak derajatmu Pak ngilingke para pangarsa iki apa ora pengge nyangklak lancang ngono kae to. Lah terus karepmu wong cilik terus arep dibungkem ora nyora ngono. Wis bae pokoknya aku pancen sisan arep ngelingke kok. Ngelingke piye? Lah saiki piye to? Kedake ngono iki negara sing agung dasare ayom tur yo ayem. Ning nek diglecak dikriti jebul negara iki saiki sorot ngemuwunge wis ketok layu. Sebab apa? Sebab anane sing ning dhuwur mung padha rame-rame, sing ning tengah mung padha rejekan golek benere dhewe, sing ning isor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong isor, wong cilik wis padha bosen saben-saben mung disuguhi wong padu, saben-saben do debat munine. Bela wong cilik ing nyatane ndi? Nyatane sing ning isor yo ajeg padha megah-megah. Nganti dhewe gumun tenan kok. Nganti jagat iki prasasak melu nangis mergo ya saka pakartine manungsa sing padha lali Purwa Dursina. Tapi ya kok tak rasa-rasa saiki kasusilan ya wis ames, rasa kabangsan ya wis tipes, rasa katresnan marang sapadha-padha ya wis kinikes, rasa kawicaksanan ya wis alis, malah akeh para naraprajamu bandani nanging wong lames. Apa maneh bab pernatan negara iki saiki ya wis rembug luwe-luwe. Babakan hukum pernatane hukum ya wis ora dijenenah ucape para pengat ora kena dibuku karepe mung nuruti nafsu ora mikir ora ragu-ragu ora mangu-mangu mikir pernatan sing baku nerak hukum sing nang saka kautamane ngaku pamrih supaya padha uripmu brambruk mula padha kendel nolong barang negara dianggep ora sarut yen dilengke malah mung ngejak padu tutuke becucak-becucuk mangan duwite wetenge nganti metu bareng konangan kudune dihukum 15 tahun ning lagi lakoni 2 minggu wis metu mergo tutuke jaksa negara gelem ditutup nganggo duit nyaran. Edan iki Bagong iki. Ya bobo menawa golek pasaran. Oh yo ning wis ping 4 dilarang iki barengan keselan. Ayo kok menawa terus diapik-apik. Yo apa kowe? Aku kira wis muni kanggo Bagong selama iki lho Pak. Nangene lawan kurane lek Bagong apa kok ngene iki? Iya. Ora kowe. Iya, Pak. Lho iki mula wis lumrah ya saiki ngendi-endi kuwi abi. Saiki lumrah nek ngendi-endi terus akeh unjuk rasa mula apa ya salah nek aku najan kok cilik kepengin ngelingake. Nyatane saiki ya akeh kok para nayakan bocah sing mung do mikirke kebudayane pribadi banjur lirwa ing sesagepan ora ngateke wong cilik ning sing dipikir mung kendile dhewe. Nyatane saiki piye? Gajine wae saiki padha gede-gede. Mongko wong cilik saiki marah-marah wis dipikir kok. Ya mongko saiki dolar saiki wis tekan 18.000 ora kaya.